Sugeng siang tak lanjut ning omah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Blonceng. Mama mau bikin sayur blonceng apa gethik. Wes tuku kluwek iki lho. Kula penyuwun iki. Kula mendhet bloncenge make lho, Mak nggih. Melok, Mak. Kula sing cilik mawon biyen tak tumbaske balungan, Mak. Bu bisa Bu. Waduh, sampun. Bu, mendhet. Ya. Sik tak ngembahi aku. Nggih. Nek mbahi nganu, Mak, napa dikukus ngeten iki? Mungkin tak kukusne, Mak. Ya Allah, Mak, hasil nggih, Mak, matur suwun. Mak, matur suwun lho, Mak. Nah, nggih ngeten Nggih. Gede nek dhuwit ya tak simpen. Nggih lah. Mungkin ajeng tinggi berangkat tenggene Mekah Madinah jenis. Bismillah, Mak, bismillah. Mekah Madinah. Amin, nggih. Napa ayam ya, Mak Din? Tidak Jawa. Tidak Jawa. Mak Din jenengan ajeng teng pundi? Iki aku kok tak kene kene lho. Nggih, kula setunggal mawon jenengan. Mboten maksudnya Telas meken. Tak anu, Lho, apa jenengan ampun telan. walah, Mak. Kan insyaallah mengke dalu kula tenggene Mas Arifin melih, Pak. Nggih kula sukake mriku mawon. Walah. Jadi kula sesuk. Nggih. Aku soal paling sak tak itu Nggih. sultan Nggih. Kula kalih Mak Tin, Pak. enak motor Nggih. Oh, Wah, lah dek kadamen kula niki mawon. Tak kukus e, Mak. Aku enggak izin baji mboten. Nggih. Kula tampi nggih matur suwun, Mak. Baji. Nggih, Mbah Yi jeneng sang rezeki kang ngene Mak. Penyon blonceng. Iya, ndang pipis kowe lah ning kono, Ndak. Tan. Intan ini loh. Deket. Walah. Teles engko, Tan. Wah, mak saged, Mak. Waduh dhuwur e. Walah kalau panggone ning kono. Mak Tin, hati-hati, Mak. Kan loro, Pak. Loro dipuk kabeh, Pak. gadang itu Gelandang. Bismillah. wis maksudnya wis Surikaya Oh iya loro kae mbek kae. itu gadang mati kabeh buren Iya, mentel nah Ibu. Pentil meleh lah niki, Mak. Lho niku meleh lho niku. Siji loro. Mriki niki lho anune. Nggih. Walah lah kok gudi ngoten. Gudine. Iki lho mbek gombal, Tin. Bloncenge mak gudi pemirsa. Iki lho gombale, Pak. Lho iki paketane sapa iki? Nggih. Pak ki ngalih rasane kono mek apa ning kono tak ben arep boyak. Kok ngene kok bingung le. Aku ngene iki tak berno iki kok mbok loro iki. Ape menek karo tower tak berno. Ya apa mau? Rasa susah wong kuwi. Ya Allah. Ya. Landep. Perang ora gambes kono. Sopo? Ini yo. Atas Mak Tin. Ana nyekel gone bojone kok nayoh le. Beda Mak. Kerek. Mek. Mak iki apa? Nika lho tiru ngono patukang. Nyekel ngono ki kok leren grimas. Ngene ngaten iki. Perkebunan. Oke di benjing Mak niki mateng, Mak. Oh, katese kates California. California. Mak Tin. Kali angke. Kali gawe Semarang. Kali deres pundi pemirsa Jakarta. Kali Modang kene Blora. Kalimantan kono jauh. Oh. Meleh Mak, kates Mak. Ngene kates kleru semong. Kates e akeh nika lho. Nggih, Napa nggih. nika? Oh, Wah nika blenduk-blenduk nika lho. kok dhewe nggih dereng. Nggih, Mak. Ya Allah, Mak niki iki begagase sakmene kae jenengan ki ape piye iki? Enek sarangan dandang barang ning kene. Panen-panen pemirsa. Dadak, Din. Wis ngaleh.
Bismillah. Ya. Masya Allah, tabarakallah. Bayi, Bu, bayi niki jenengan angsal rezeki saking. benjret, Mbak. Kayak gak gegelen. Mboten gegel dok, Kayak saya. gegelen ki yo engko boleh metu neh. Aku nek gegelen Bu, balku metu. Nggih, nate kasus jenengan nika pun dangu nika saiki alhamdulillah Ya mae marai sampun mame garing-garingan ngoten. saiki ne mae sudah baik. Sambel. Pencernaannya sampun jos. Oh, papa badhe tindak nih kalau mak. Yes, alhamdulillah panen pemirsa mae. Enek pisang, enek kates, enek bloncong. Dalam? Nggih. Tandurane mae. Nika sing nandur pemirsa. Sing nandur mae. Ora blonceng tukul dhewe. Tukul dhewe. Gedang sing nandur rekno. Lekna. Kata sing tuku aku. Nggih. Oh, apa kowe? Lah niku pake jirine sing nandur mae. Apa? Dene karep ngentek ketok. Oh, Ya Allah. pindah niku sing tumbas kula. California. Ncepno lekno. Nggih. Lekno Blonceng nika. tukul dhewe. Piye kok ngaku-ngaku aku disindiri. Disindiri terus. Raisa. Nah, iki hasil karyane Mbak Mur. Nek Mbak Mur kan kotak-kotak leh pemirsa. Nek aku kan bunder-bunder, tak gek bunder-bunder. Kula mboten ngangge cithakan, kula nganu Mak. Langsung kula pendet sak sendok terus kula penyet ngangge piring sengsret dadine bunder ngoten mawon. Ngangge tepung tapioka utawa pati kanji. Mboten ngangge bleng. Mboten, kula mboten nate tumbas bleng. Kula ngangge bleng. Mboten, Mak. Kula blenge niku namung dhuwure tok, mboten tekan besok. Hmm. Dadi digodhog, Nggih. kula sukane dhuwure tok ngoten niku. Menep terus niku yae. Oh, mboten nate niku ngangge bleng, Mak. Nggih, Mak, kula kan sakniki pun kathah rena-rena pun angsal pisang, saate kula mantuk. Wah, nggih lah. Lah wong wis entuk rena-rena, Dek. Trae nggih? Trae nggih? Wong buyu niki mesti rono ki mau golek concongan karo golek hasil bumi trae ya. Ya tan ya. Malah tak arep-arep. Buyune suwira rene ki ning ndi? Iya tan. Konten-konten ta mriki lho Bu. Nggih, Mak, matur suwun, Mak. Aku nggih sami. Kadang Mbak Indah nggih ngoten. Rene Bu, nanjang nyoteng. Iya, Nduk, matur nuwun. Ngabane ku nasi sope. Nggih, Mak, matur suwun nggih, Mak nggih. Tak nyoteng witong. Nggih. Bijing berjumpa lagi engko sore insyaallah. Tapi kerboke ngaten niku lho ngaten iki Bu. Bismillahirrahmanirrahim tak cobine nggih, Mak. Mbak Nur tak apa kae? Mepek lambi. Mbak Nur. Bismillahirrahmanirrahim. Atas. Mboten nang kanjo. Nggih, enak, Mak. Keras. Lho Mbak Nur. Ip. Pabrik kerupuk gendar. Ngajak mulai perkara niki panjang gawe mbah-mbah. Iya ya, tak wujudkan. Mak, damel payek. Nggih. Pantesan Mbak Indah gawe no payek jenengan senenge ra kaprah. Kayak emak iki. Mantap pemirsa. Alhamdulillah ya Allah, wis nyampe omah. Malare mampir nggone Mak Besti, mriki leh Bu nyoteng, Bu. Matur suwun, Mak, sekani bahan sotingan. Wis muga-muga rezekine keluargane super, keluarga Mak Dames, Mas Dimas pinaringan lancar kaya ilene banyu zam-zam nggih pemirsa. Listriknya pateni kabeh, Nduk. Alon-alon, Nduk. Alon-alon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alon-alon, Nduk. Kok nek sempal kabeh, rampal kabeh piye? Diawet-awet, ora usah mbok parakno menjaba. Kok nek udan nek ya teles. Ayo, mantap. Wis bar sarapan mang tebas nggone Mbah B. Aku tak nggodhokno gedang bayi lho.
Lah ku sandal ibu pe tak parakno rono jere mbok jupuk. Lah ibu terus piye nasibe? Matur suwun nggih Mak Besti. Di petani hasil bumi. Iki lho pemirsa. Aku tak kukus nedang nggo Mbah Yi. Ki mang gambas karo panggang tak sayur bening. Gawane blonceng sing pake. Pun dinten iki mboten sah masak, Bu, mengke di tani make Arifin. Sayur. Kukus nih. Mbah Yi, Bu. Tak lah protol. Wis kita kukus nih Ibu. Enek gedang ya pemirsa. Iki gedang, enek kates, enek blonceng. Matur suwun nggih, Mak. Lho, iki lho. Gambas iki sayur bening ki Intan seneng. Disambelno panggang mbek ndrok wis enak. Pateni tek gak kena. Alon-alon lho. Wis sesuai dengan tadi amanahe Mak Besti, monggo Bu pisang dibetok. Tak umbah kuwi mang wisan. Mengke dikukuske Mbah Yi. Turun nggih Mak, tani gedang. Mak sing dipanenan aku yo pekarangan yo ora duwe, ora iso nandur apa-apa. Enek kates, enek gedang, enek blonceng ki Mang. Wis matur nuwun Mak, kesaenan panjenengan Allah ingkang bales. Iki pangan codot iki. Ini. Tak kukus. Iki Mang katese loro. Tak umbahi pemirsa. Katesnya loro, yes jos-jos lah kates California kok Katesnya walah jos-jos pemirsa. Kates terus blonceng, besok karek nukokno kluwek, mbek wak pitik. Dibumbu kluwek. Kluwek bumbune napa mawon, Bu? Tapi apa ya? Nek orang Jogja nek ngarani jarene sayur brongkos ngono lho pemirsa. Nek ning nggenku ku yo gethik pemirsa. Gethik niku nggih enten brambang bawang. Brambang bawang jinten nggih. Sik tak melok Intan aku kene. Aduh. Enten brambang pakai sing apian, Lho. Enten brambang bawang jinten kemiri. Lomboke niku jenengan godhog kersane jan nek ngulek mboten lelah. HP Bu iki piye? HP ku sing siji wis rusak pemirsa, dirusakno Intan mbok kena apa. Sing HP kawak Samsung, HP perjuangan. Wis mati pletos dicas wis gak kena. Terus kluwek nggih, kluwek jenengan pecahi terus digodhog riyen kluweke nggih. Terus dielokno ngulek. Terus disukani godhong salam, laos geprek, tumbar nggih, tumbar. Terus pinaringan santen. Gongso, cemplungno makblung, uyah gula kalih penyedap boten lali. Cemplungi balungan malah enak. Wes. Mbak Indah ki ngene aku ndruwedhek pemirsa. Mbok sepurane ya tak kira ki nek apa-apa aku salah. Adek langsung mbok sepurane nek apa nduk ibu salah aku ngono. Ora mbok topi karo payung keri ning bis Medina apa? Keri ning apa mang ya? Ora apa-apa, Nduk, ora apa-apa. Wis positif thinking ae. Ibu kayak pas sampai lempar jumroh payungnya yo keri. Dalam hati aku wis berdoa mbek Allah. Ya Allah, payungku keri gak apa-apa, muga-muga itu suatu tanda aku iso mrene karo anakku, karo handetolan, saudara, orang tua. Wes ngono tok, positif thinking tok. Ya, alhamdulillah setahun kemudian iso ngancani Mbah Yi karo Intan ibadah rono. Amin. Ora apa-apa, Nduk, payung mbek topi keri gak apa-apa. Wes ibadah. Tak kok noneh Ibu gak usah wes.
Wes awakmu fokus ibadah. Sing penting Kinara pinter ora rewel seneng yo nduk ta yo. Lubung ditutupi lah, guys. Dari payungnya. Ora apa-apa. Oh. Kenapa gak ngomong ya Allah? Statusnya Mbak Indah ning WA lho, Dok. Kenapa? Apa kumandang suara azan menjelang Isya. Ya, Wis ki Kinara kene ngarepe Masjidil Haram arep dijak salat. ya. Itikaf ketoke bar magrib nganti Isya iki. Malah nangis meneng. Meneng. Ora nyangka ora ngira anakku ndek kae berdua Menang, runtang-runtung dindo. Oh, ki mek apa runtang-runtung ndek piye delok. Wes meneng. Meneng ya Allah. Adik empan. Mana tower Zam-Zam ketok lho ki Mang, tower Zam-Zam ketok kan ya. Enek musiknya digendong Mbak Indah Kinara. Malah nangis meneng. Iki nang WA-ne Mbak Indah pemirsa. Mas diem. Oh, adik disayang. Anu ibu serondeng karo ubi pipis. Meneng. Wes, cup. Insyaallah, alhamdulillah. Cup. Muga-muga ya. Muga-muga. Cup. Wes cup. Pemirsane kuwabeh rezekine lancar iso menyang Mekah Madinah. Amin. Ya. Doakan aku pengen rono aku. Ya aku yo sebagai ibu em yo tak doakan, Dok. Aku sakjane pengen rono neh. Dongakno. Ndongakno kek yo halus ya. Mosok pamane awakmu pengen memohon. Mosok nyentak-nyentak. Ya Allah. Semoga dilancarkan rezekiku, dimudahkan segala urusanku. Ayo ngono lah, ojo nyentak-nyentak. Wes ndang. Mbah lah, nak nang nunggoni Mbah Yuse. Aku tak nganu nintans dulu ya. Iya ora ya wes ora. Siapane Mbak Sri Kutil? Wes yo wes gak usah ngono. Iya wes cup. Yo, iki tak jukono sing api-api ayi. Sase urung-urung ki kok inten. Iki intan, sik nduk, iki lho. Wes kena yo wes. Enek makjah barang kuwi mau. Kena. Minta tolong, Dok. Dok, ya aku nyoteng ya. Kurang 3 menit. Terus kana ndang poli. Minta tolong, Dok. Minta tolong. Wes gak apa-apa. Cah pinter kok dikongkon ibu kenek. Mbok apakno, Mang? Dek, Rene, Dek man. Aku sudik temen lo. Nek pure aja mlebu kamar mandi. Engko ndang lali banyu jeding mbok ombe rene metu-metu. Lah kena apa diapakno Mbak Mendres? Tak apakno. Diapakno Mbak Mendres kok? Rene. Minta tolong ya, Nduk ya. Rene udah kita. Rene wes bar, wes ora dianu Rene. Ora. Wis ngene iki pemirsa, nembek Mbak Yune. Ibu tak ngomong tan dengerin. Ojo teriak-teriak, Ibu tak ngomong ya. Ibu mau diajak Mbak Sri Kutil. Ya. Sik, bentar ya, Dok. Sik. Ibu tak ngomong gak boleh teriak-teriak. Syaratnya satu, gak boleh teriak-teriak. Tadi pagi Intan bohong sama Ibu. Sini Pak Med, Bu. Iya. Kene. Nek Intan bubuk, berarti Ibu tak keluar sebentar sama Mbak Mendres, sama Mbak Linda, sama Mbak Repi. Intan bubuk. Nek ikut nanti pakai celana ya. Tapi lo aku kucing. Ya wes gak apa-apa wes. Ya wes pakai celana ya. Adek marah-marah enak apa? Loh. Yo. Sabar ya Neng. Duh. Masa? Delok. Icek ora.
Ayo nek masih tak anu. Nek masih berarti kan tukang bohong, ayo. Yo masih gitu. Kok mbok dilekone? Ora. Yo. Endi? Dicekno. Masih itu lho. Sandale sapa iki? Mama. Iki sandale mbak ya. Banget Mas. Sini. Mas sini. Rene Bun. Rene Delok. kotak dulu sing apik Rene. Aku Rene lho. Wes gede ya tukang marah-marah iki mosok kalah karo Kinara. Kinara nek marah sabar. Sabar ya Allah. Sabar. Kita nggak kudu sabar ya. Tadi pagi Maam belum berdoa loh pemirsa lihat. Bu, kita lupa belum berdoa. Doa deh. Gak boleh bohong. Berdoa. Tenan? Tenan? Wis ngene iki pemirsa nek kadung tuantrum kok ngantek bumi wis ngene iki wis kok muring-muring terus. Kadang ya Allah, mugi-mugi pinaringan panjang umur, paringi sehat, paringono lancar kabeh. Aku jenengan titipi anak yang sangat-sangat istimewa. Iya. Anak kesayangannya Allah. Wes pokoknya dibalik semua ini aku selalu berpositif thinking sama Allah. Menawa nduk yo aku dikongkon luweh sabar. Karena tidak semua orang tua dititipi anak spesial istimewa ngono kuwi. Yes, matur nuwun, alhamdulillah nggih ya Allah, jenengan percayakan anak kesayangan jenengan kepada hamba-Mu ini. Mugi-mugi kula paringi sabar. Dawa ususe. Ya Allah, sabar kon ibu tak Mas Anam guys. Ya, wis ngono kuwi lah nduk biyen meh wong prayok ngono cikane kan piye lho nduk ya. Ya wis takdire guys sampai Wis ning Lauful Mahfuz dicatet pokoke Bu Yuni tanggal sekian melahirkan bayi perempuan. Iki somben kedepane ngene-ngene wis kewatetan kabeh. Nggih pun pemirsa matur suwun nggih kok nek tak critakno malah. Nggih. Dawu. Ngene malas ben nangis sih ndelok fitine Mbak Indah ning gone status. Ya oke malah diambungi. Dongakno Bu, aku ro Mas Dimas, rezekiku akeh iso ngajak dulurku, iso ngajak kanca-kancaku kabeh tak jak rene. No, aku tak amin pianten, amin. Ya Allah amin. Gimana kan WA lah. nggih. Aku njuk maaf ya Bu, payungnya jenengan karo topi kecer ning bis Madinah ora apa-apa nduk, muga-muga dengan kuwi carry ning gone tanah suci wis sok ben awakmu iso balik rono neh ngajak saudara, sahabat-sahabat, sedulur-dulur adik-adik kabeh iki. Sriwi Kutil, grupe Mas Dimas super kabeh mbek padha rono. Sowan ning gone Baitullah ning gone tanah suci. Nggih pun ngapunten nggih malah dadi melo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.